lajeng kacawisna kangge riyaya ing sak mangke lantaran Sang Kristus Gusti kawula. Pariworo paroki Santa Perawan Maria diangkat ke surga dalam Jemuah 11 Desember 2020. Sepisan pengetan para suci ngahat menika. Senin 18 Desember pengetan wajib Santo Yohanes saking salib Imam Pujangga Gereja. Kalih agenda liturgi lan pelayan liturgi. Jemuah 18 Desember ngahat Advent kaping sekawan mesuci mawi basa Indonesia. Jadwal misa absolusi umum kawiwitan jam 6 sonten kalajengaken pahargian ekaresti. Kebersihan saking lingkungan Santa Monica. 3. Pariwara ijab. Badhe nampi saha nampekaken sakramen ijab. Pariwara kaping kalih. Sepisan Yosepin Melani Cahyaningrum saking lingkungan Alusius Jalilor kalian Robertus Predi Tomi Setiawan saking paroki Santa Perawan Maria Bunda Kristus Wedi. Kalih Angela Merici Ekayati saking lingkungan Benediktus Mumeten kalian Yosep Widya Wisnu Ngir Saputra saking paroki Santo Yusuf Pekerja Gondang. 3. Monica Sepin Widyaningsih saking lingkungan Markus Kerten kalian Agustinus Cahyonugroho saking lingkungan Yohanes Pandan Simping. Sekawan Francisco Saperius Suprianto saking lingkungan Yusuf Leses Tunggal kalian Yohanes Sri Lestari saking paroki Santa Perawan Maria Bunda Kristus Wedi. Gangsal Elia Dahat Kuncoro Adi saking lingkungan Yusuf Leses Tunggal kalian Alberta Agustina Dirgahayu Ning Tias saking paroki Santo Alusius Mojo Songo. Dumateng umat ingkang pirsa alangan ijab miturut hukum gereja wajib matur romo paroki. Sekawan wucalan kagem calon penampi krisma dipun wiwiti wulan Januari. Pramila umat ingkang badhe daftar saged mendhet formulir ing sekretariat paroki. Gangsal kolekte minggu Advent ingkang kaping kalih. Kolekte pisan 250.000 rupiah. Kolekte kaping kalih 130.000 rupiah. Semanten pariworo ing sonten menika lan matur nuwun. Matur nuwun Bapak Ibu para kadang kinasih, menawi wau wontuh pitakenan ing manahipun Bapak Ibu, lho kok Pak Sumar karo Om Haryadi dadi prodiakon. Amargi kalau wingi kula matur yen prodiakone kudu tambah siji ben telu, ning malah sing loro, sing telu mboten saged. Wonten sing gerah, wonten sing wonten acara lan sak piturute. Mila miterat hukum liturgi romo sing mimpin kuwi diijini nunjuk umat supados mbiyantu dadi prodiakon ing misa menika. Ning sesuk wis ora oleh.
nek ditunjuk meneh gak iso ning nek boten nah menika ditunjuk termasuk lektor barang menawi boten wonten dilalah pas misa ra ono lektore Rama sing mimpin menika nggadahi kewenangan nunjuk lan sing ditunjuk kudu gelem mulane Bapak Ibu ya kudu siap-siap dadi prodiakon dadi lektor dadi pemazmur petugas-petugas liturgi terus menika selaras kalian hukum liturgi mila Bapak Ibu boten sah terus kok iso cetha iso Bapak Ibu nggih nek boten percaya mangke maos wonten ing pedoman umum misali Romawi tahun 2000 menika aturan liturgi Gereja Katolik. Matur nuwun, monggo kita tutup kanjun berkah dalam Gusti. Matur nuwun Mbah Haryadi, Pak Sumar ingkang sampun kersa mbiyantu. Gusti manunggalo. Muga para kadang kinasih brayat pakaryan lagu labet panjenengan ing madyaning gesang lan ugi anggenipun kita mlebet ing Minggu Advent kaping 3 menika. Tansah uji nangkung ing berkah dalam Gusti ingkang Maha Kuwasa. Yang Romo, yang Putra, Tuwin, yang Roh Suci. Para kadang kinasih kanthi mekaten paringan kasti dalu menika sampun kaleksanan. Kita mundur kautus martakake kawelasan dalam Gusti. Amin.